Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita awali syahadat sholawat kalau sifat kali itu. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah wujud kita maqam mukhalafatul hawadisi qiyamun binafsihi wardaniyat putra iradat ilmu hayat sama masyarakalam qadiran muritan aliman nahayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita maqam mukhalafatul hawadisi qiyamun binafsihi wardaniyah putra iradat ilmu hayat sama masyarakalam qadiran muritan aliman nahayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita maqam mukhalafatul hawadisi qiyamun binafsihi wardaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama masyarakalam qadiran muritan aliman nahayan sami'an basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Iya benar. Al-Fatihah. Iya benar. Al-Fatihah. Iya benar. Alhamdulillah. Dinyersake keterangan sing diwinane wahidiyah alam wahidiyah. Tegese kanthi arane alam wahidiyah iku suwijine Allah taala wis kersa dadekake sakabehane alam lan wis kersa ngeratoni sakabehane alam.
Dene sifate Allah taala sakwise ana alam wahidiyah iku qahar. Tegese wis muruba lan wis wasisa. Kula den sebut sekabehane alam jalaran iku kabeh siji-sijine isi-isine alam. Dene kabeh alam iku kena diarani wadah, lan kena diarani omah, lan kena diarani negara, lan kena diarani alam. Siji den arani alam ahadiyah, yaiku kena diarani sirri. Biasane wong apa jenenge gunane donga sirrullah, zatullah, sifatullah, ana sing kalamullah ya nek ana sing wujudullah ya. Nah, teman iki sirri. Dan arane alam ahadiyah yaiku kena diarani sirri. Jadi alam ahadiyah kena diarani sirri. Sirri ki mangopo? Kan kena diarani batin. Tegese alame Allah. Nalika isih ghaib. Jadi sirrullah, zatullah, sifatullah, wujudullah, kalamullah. Dadi sekabehane sangka sirine niku wau. Tegese Allah niku tasih ghaib. Lah kula jenengan gawe donga ngono ya ampuh nek ana lakune. Nek gak ana lakune ya ngoten niku. Nyuwuk malah disuwuk. Malah disuwuk karena gak ngerti sirine. Lah temen iki apa jenenge utane awake dhewe krana dikimang nerokne wewacan sing kaya ngono sing kaya nek kalimah bah iki mang wampuh. Sirullah, zatullah, sifatullah, wujudullah, ngalih. Lah maksudnya apa ngalih? Wis ning kono kon ngalih. Lah wis manggone kono kon ngalih piye? Ya gak iso kon ngalih. Dadi adikku turuh sirine dhisik iki, siri bab sirine Gusti Allah. Temen iki wau alam ahadiyah kena diarani siri, ya kena diarani batin, tegese alami Allah nalika isih ghaib iku nalika semono iku alami Allah kena diarani isih zat sejati. Tegese isih mutlak kelawan mutlak iki. Jadi kosong. Diarani siri iki mangko kosong. Diarani siri iki mang zat sejatine Allah. Diarani kosong kenek, diarani iki mang zat sejatine tegese kena diarani Allah durung lahir. Tegese gurung lahir gurung ketok. Gurung maneh arani maneh. Kok iki maneh arani? Kok diarani Allah. Balene kan digawe isyarah. Dan apa-apa terus piye? Sehingga lafaz Allah itu tetap dipakai meskipun temen iku wau sanes asma. Ana iki mah dereng ten asmane. Ya kok tasik ghaib. Ghaib sing ghaib Gusti Allah. Lah iku darani siri. Dadi nek iki ngerti sirine nang kono, perjalane sirine nang kono, gak ngawur adike mangucap. Sirullah, dzat wa sifatullah gedeg niku deg. Jadi teko sapa iku? Ya kan iki. Karena gak ngerti. Ya iki cuma gedonga. Ya gedonga ya ampun kaya ngono apa meneh iki mah ngerti nek ing sirine siri. Orang enggak sejatine ana ing gaibe Gusti Allah. Lha ya ampun meneh. Lha kok saged ngoten? Lah karena sekabehane wujud sing ana. Iki mang menungso utawa jin utawa sekabehane sing wujud ning alam dunya ya saka sirine Gusti Allah. Lha wujud apa ae? Ya kono iki madike mang gelem gak gelem ya wujude kok ngono. Ya iku arane.
Lah wis kaya ngono ya aja ngantek adik mang gawe tulinan ana ing sirine. Lah wong kosong kok ngomong enek. Ya kan yo ngapusi ta wae dhewe. Ora ana apa-apa ngomong enek. Lah iku. Tegese isih mutakalam itlak tegese kena den arani durung lahir. Mula den arani isih sirri lan isih batin. Karena wujude isih zat sejati, durung ana sifat. Lah iki diarani siri. Siri ki mang sifat guru muncul, sifate guru muncul. Diarani siri ki mang ya kena diarani zat sejati ning Allah. Zat sejati utawa wong ngarane kan urip sejati. Urip sejati mang piye wong golongan apa-apa ya urip sejati. Wong urip sejati kan nek rasane duduk iku malih awake dhewe makhluk. Urip sejati kok enak jenenge duduk. Urip sejati kok ayem, urip sejati kok seneng. Nah iku. Nah temen iki kula njenengan kedang ngerteni kalimah-kalimah sing ngoten niku wau. Sehingga diarani zat sejati, diarani siri niki wau dereng ngoten napa-napa. Temen niku tegese isih mutlak lan itlak iki kosong. Nek wis kosong ngarani apa? Darane piye? Sifate gurung ana. Kalau sifat iki majik sinimpen ana ing sirine Gusti Allah. Cek dulu nek kono gurung lahir. Nah, tamlikan kula jenengan kedah ngawarwi asal usul. Sinten usul makrifat iki mah ngawuri asali. Asale teko ndi awake dhewe. Alam dunya saisine lho asale teko ndi. Kono siri iki mang titik awal, nah sirine iki mang. Jadi aja nganti adik tulinan meneh siri-siri sing kaya ngono gak ngerti awake dhewe. Karena wujude isih zat sejati durung ana sifat, lan durung ana asma, lan durung ana af'al lho iki lho. Sifat durung ana, asma gurung ana, af'al gurung ana. Nek telune iki mangke enek, ya ora enek rasane. Jenenge ya ora enek. Warna-warni ya ora enek. Dadi ati kudu ngerti ana ing sirine ning kono. Padahal bolak-balik ngomong siri ya sewu. Biasanya kan garwa siri, lah kan ngoten. Biasanya sih oh Pak Deden nggih. Oh Pak Deden kata garwa siri. Ampun Gus guyon kan. Sirine siri. Rahasia padahal delih nih. Kudu dimuncul nih. Lah temriki siri, wong siri ki mang kosong. Kurang ana apa-apa babar pisan. Sifat ya kurang ana, asma ya kurang ana, af'al ya kurang ana. Sehingga golongane aran maneh. Ya ora kena diarani apa-apa. Kalau temen iku wae dereng wonten napa-napa. Kaya dene dhewe aku mlebu ning alam pamunggung lah iku jane jenenge. Lah kaya dene kok pikiranku wis gene apa-apa lho nek jenengi yo. Atiku wis kosong lho iki mau jenengi. Nah iki mang iso ngrasakne iso ngarani. Wis termasuk ning sifate. Padahal temen iku wau sifate dereng wonten, asmane dereng wonten, afale gorong ana. Lah kok adik mang wis ngrasakne, madak-madak ning sirine Gusti Allah. Kembaliannya kan adik memang tersesat di dalam pikiran kita sendiri. Berhayal awake dhewe.
madak-madani apa yo ngene jenenge siri. Lah wong siri ora ana apa-apa kok ngomong siri. Siri jeneng lah gorong enek. Bentuk gorong enek. Lah kok diarani sirine Allah? Bukan. Nah, supaya kula jenengan mangke gunakan bahasa rasane ngati-ngati enggak sembrono. Banjur alam ahadiyah itu ngelahirin ke alam wahdah, tegese ngelahiri iki ngetok nih. Tegese temen iku wau alam wahdah iki mang sangka alam ahadiyah. Oleh ngetok nih, oleh ngelahirake Allah carane mengkene. Alif lafat Allah iku den arani sifat. Alif lafat Allah, Allah kan en alifi. Iku diarani sifat qahar, yaiku nyoto dadine kolam sejati. Kolam sejati nyatakake wujude zat sejati. Nah ngomong sejati niki mang iki gurung metu, gurung ketinggal ya. Jeneng gaib. Dene lame lafat Allah kang awal iku den arani sifat jalal, yaiku nyata dadi banyune, yaiku nyatakake wujud sifat sejati. Jeng ngomong sejati dine iki jeneng jero iki. Dene lame lafat Allah kang ka akhir iku den arani sifat jamal, yaiku dadi mangsine, yaiku nyatakake wujude asma telu kang den aku wujud tunggal. Asma telu iki mang apa? Kok aku wujud tunggal. Keterangane mengki. Dene hak lafat Allah iku den arane sifat kamal, yaiku nyata dadi wadah, yaiku nyatakake wujude af'al. Af'al sinten nggih? Af'al Allah. Dadose nek kula jenengan ngucap lafat Allah, lah niki pengerteni. Oh gak cuma ngerti lafate tok. Lah nek kene dingerteni isine, ya malah isine. Alif iki mang apa, lam pertama apa, lam kedua apa, ha iki mang apa. Iki darani Allah gini. Si alif pertama niku wae diarani sifat qahar. Sifat qahar iki mang nyatakake kolam sejati. Kolam sejati iki nyatakake wujude zat sejati. Iki kan cek bangsa zat. Terus lam sing kedua iki mang lam kedua lafat. Ngomong lafat nggih, lafat Allah. Kang awal iku kang iku den arane sifat jalal, yaiku nyatakake banyune, yaiku nyatakake wujude sifat sejati. Hati-hati kudu ngerti kabeh iki, Mas. Kabeh ning sejatine Allah. Dadi iki mang nyebut asma Allah, lho pun lengkap niku. Temen iku lengkape mengandung apa? Sifat qahare, sifat apa malih mau? Sifat jalali, sifat jamali. Wonten niku asma kang den aku wujud tunggal. Sifat kamal. Dadi lengkap nek kono. Lah ngerti nek kene iki darane sampurna. Jadi nek ada wis ngerti ning kono aja kowe gedundan maneh. Kian teman-teman mbek kancane iki bal-balan digawe poli. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya krana gak ngerti, lha piye maneh wong gak ngerti. Dadi ku adahi sekabehane sifat-sifat niku wae. Sawise mengkono banjur nur jati lahirake nur sifat. Emang kan sejati. Wong sejati bariki ngomong nih nur jati. Ya pangka ya gustine. Banjur kena diarani zat lahirake sifat
Tapi anane zat lahirake sifat iku mung supaya ketinggal wujude zat to malih ngono nek. Yen apa sifate gak muncul ya ora roh zate. Zate Gusti Allah endi? Ya karena sing ngarani zat iki mang ya sifate niku wae. Lah dene apa wae lase ten siri, lah sing ngarani sapa? Oke nek sing ngarani. Lah kono yo kena sing roh. Tapi niki mang masalah sifate, lah sifat kudu didhati. Tapi kok saged nyeritake. Jadi kalau diarani lahir zat iku sakwise ana sifat tegese lahir ngarani. Jadi kena diarani anane nama bapak iku sakwise ana anak lagi tembung nang ngene. Beda ya ambek panggilan. Nek awak iki mang panggilan iki ngomong panggilan. Sama ning ndi karena gorong duwe anak ning bojo celuk bapak. Iki nama panggilan. Tapi sing diomongne ning kene iki mang ngomongne wong sing duwe anak. Matur niku wau anake ngomong bapak. Nah, sejak kapan iki mang adik iki mau dadi bapak? Sejak adik iki mang duwe anak lha iku. Nggih kalih zat sifat wau. Sing ngarani zat iku sinten? Dene apa sifate dereng muncul? Nggih mboten wonten. Sehingga sing ngarani zat iki wau sifate. Krono pun wujud aran. Monggo Mbah Min, monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Oh niku tasih likok ya. Datang mriki wau kan ana ing sirine Gusti Allah. Wong siri iki mang kurang ana apa-apa. Kurang kena diarani. Sing kena mang salah menggunakan. Sehingga sirine iki mang karepe awake dhewe. Pokoknya kan ngono sirine. Awak iki mang nyilih kalimat sirullah zat wa sifat wa nyilih tak. Padahal orang ngerti siri sing piye. Nyatane nek kono kan siri kekarepan. Dadi sir nek iki mang wis ana sing iki. Nah iki ngucapne siri iku wis ana. Kono apa? Nek kono iki mang digawe nglancane karepe awake dhewe. Ki gampangne tujuane awake dhewe. Lah terus sing nglakoni sapa iki? Sirullah dzatullah sifatullah. Sinten sing nglakoni? Ya kok teko krenyang-krenyang gemeter. Wah Gustine teko, Gustine rawuh, Gustine hadir. Ya padahal tanggane sing hadir. Jadi jangan disamakan kali donga. Lafaz sama, tapi isi gak sama.
Lah bedane ning kono. Lah sing moro sapa ya tangga-tanggane to. Siapa yang tak bantu Bang? Pengen apa? Iki lho. Sirullah atau sifatullah kan. Digedhekne bumi jrek. Aku wis hadir kan. Lah dadi nek ada ki ngerteni sirine Allah, iki wau dereng wonten napa-napa ateges kosong. Kosong nang kono. Lah dene apa nek niki mung ana nyun sewu. Ana wong duwe amalan sing ngoten iku wau. Lah kok petuk ngene iki. Lah kok ilang kabeh. Lah karena apa? Waduh. Iki konangan. Wis tak ngalih dimati sing neni. Ya kan ngoten. Lah karena kula jenengan nggunakne sirullah zat wa sifatullah, gunakne kalimah iku. Tapi jerone awake ora ngerti. Iku jerone dadine apa? Khodam sing mungguhi awake dhewe. Iki lho Gusti. Ya kan kepleset ya awake dhewe. Mulai sumpun nang awake dhewe. Karep iki mang gak terkabul, gawe tunggu. Sirullah zat wa sifatullah wujudullah kalamullah. Wujud. Nah. Jare kita mencari. Apa sing gunane asma iku gunane kalimah iku kalimah sing ampuh, kalimah sing tertinggi. Sing tertinggi iki mah khodami niku. Iki kan anggapan. Ya orang jerone lah dene apa iki mesru jerone sirine Allah. Gak satu ucapne meneh. Melayu dhewe. Ya karena apa jenenge digawe? Jenenge digawe makhluk. Kan biasanya kalau jenengan damel donga niku. Asana sirine rasa ki enek. Rasa ki enek wong kosong, jenenge kosong wis gen apa-apa. Nek kono gene tembung babar blas iki enek. Nek ada ki manggunane sing kaya ngono. Oh iki kena ki ngantem kena mandi dasar ki matem. Pada siri ki mang cek kosong. Jadi sing hati-hati nek gunane donga-donga sing ngoten iku wau. Ngati-ati piye kan? Dene padha ki mang krasa sing kaya ngono. Ah iki tanggane sing moro. Endi wae. Tapi ora ketinggal wujude ahadya sadurunge ana wahdah. Ora ketinggal wujude wahdah sadurunge ana wahidiyah. Lah iki dhuwur. Kalimah iki dhuwurne ora ketinggal wujude wahidiyah sadurunge ana alam arane. Nanging hakikate sifat asma afaliku ora ana maneh kejaba uteke zat. Tuh kan malih iku sifatil asmoni Allah, afali Allah. Sehingga kene cara diurute dari dalam ke keluar. Ahadiyah ngetokne wahdah, wahdah ngetokne wahidiyah. Lan iku wong kabeh uteke zat tegese sangka zat sejati. Lan wujud zat, lan rupane zat, lan arane zat. Tuh ya kan kono. Lan gawine zat. Iku sifate zat, iku asmane zat, iku af'ale zat. Tegese Allah niku. Sing arane sapa ya Allah ki amba ya ono sifate niku wae.
Mula mangertiya yen sejatine Allah iku zat sejati utawa anane zat sejati. Lah yen Muhammad iku sifat sejati. Jadi adik kudu ngerteni sejatine Allah iki mang zat, sejatine Muhammad iki mang sifat. Lho niki lho. Nah niki ngapunten iki iki ngomongne alam sing guru ngono kan. Sehingga wujud manusia dereng wonten. Sehingga rujukan Muhammad iki sanes geleger sing jeneng Nabi Rasulullah sanes. Kita meminjam nama lafadznya Muhammad. Dados kalau jenengan kudu ngerteni piye. Kalau jenengan kan nempel nih, ya kan lafadz Allah ambek lafadz Muhammad. Dia ora ngerti ke piye? Nek gak ngerti. Ya diolok-olok nih to. Ya pangeran jadi iki mau sembah-sembah, kok mau cantali lho kan ngono. Dadi ati kudu ngerti isine lafadz Allah ambek isine lafadz Muhammad. Iku sejatine zat, sejatine sifat. Anane iku anane nyatane zat mutlak. Lah yen Adam iki ngomong nek mangkan zat sejati, Muhammad sejati. Muhammad sifat sejati. Allah zat sejati, Muhammad sifat sejati. Lah ta mriki ngomongne Adam iku anane rasul jati. Lan anane asma jati. Ini manungso mangkan Adam. Nek manungso iku anane roh idhofi. Tuh, ngerti. Yaiku anane af'al jati. Jadi Allah iku zat, yaiku kena diarani anane pangeran. Dene Muhammad iku sifat kena diarani negarane pangeran. Negara. Dene Adam iku asma kena diarani kratone pangeran. Dene manungsa iku af'al kena diarani omahe pangeran. Dari dalam sampai keluar. Kalau jenengan mboten saged lepas saking Allah. Zahir batin ya Allah. Ono kaya mau goleki. Kalau pengen kepanggih Gustine. Kalau pengen cedhek kalih Gustine. Nek ora kaya ngene. Ya wis wujud nek ngene. Gak ngangen-angen maneh. Nek kono wis gak golek-golek atau rekayasa ning kono nggih boten. Lagi lho sing diarani tauhid. Nah, iki ngerti asal usule sekabehane. Jaba lan jerone, jero lan jabone iku sing dari tauhid. Dados sanes ucapan. Benten lho nggih. Tauhid bilisan kali ucapan, kali tauhid sing beda. Lah kersane kula jenengan mengke semres sedare tauhid sing piye to sakjane. Bolak-balik ngomong tauhid, bolak-balik ngomong tauhid. Wong kabeh Allah kan ngono mali. Nah, nek iki mang dijelasne siji lan sijine. Nek ngerti siji-sijine sing ngoten iki. Ya dia enggak lepas sanggo tauhid niku. Lah nek kan ngomongane manungsa sejati sing piye kan jerone yo. Dudu glegres niki dudu. Iki jeneng jero iki. Kan iki mau wujude roh idhofi.
iki jero. Duduk sing ketok-ketokne dudu. Anggo manungsa sing ketok yen iki. Iki jeneng manungsa sejati ya roh idhofi niku. Apa ya padha ambek awake dhewe kan. Apa padha lemune kaya Pak Deden. Jadi kudu ngerteni sing manungsa sejati sing iki mang roh idhofi. Iki ya gon-gonane utawa tempat atau wadai pangeran-pangeran. Mula banjur kena diarani Allah iku zat sifat asma af'al. Dini Muhammad iku kena diarani wujud ilmu nur syuhud. Nah iki Allah iku kena diarani zat sifat asma af'al. Jadi nanti mang gunane lafat Allah, berarti adi ya wis ning zate ning asmane ning af'ali. Lengkap iku san. Iku sak paket. Ya wis sak paket ngono. Jadi jerone ning ngono. Lah Muhammad iki mau endi? Wujud ilmu nur syuhud. Nah, Muhammad itu wujudnya telu iki mang diarani ilmu nur syuhud. Keterangane mengki. Nek Adam iku kena diarani kolam rasa urip budi. Kolam rasa urip budi. Dene manungsa iku kena diarani wazi mazi mani maningkem. Lah iki siji loro telu papat iki dibagi loro, wong lanang loro, wong wedok loro. Iki banyu. Nek awake dhewe iki mang asale saka banyu. Banyu petang perkara. Sehingga nek wong Jawa ngarane kan kula jenengan kan sangkle saka bopolan biyu. Ya asal usule kula jenengan nggih niku. Dinapa gene bopolan biyu kula jenengan mboten wonten. Dinapa gene Adam yo ora enak jenenge menungso. Kan malih ngono. Cara diurutne. Lah nek kene engko kan durut, oh iki jeneng menungso iki, jenenge Adam iki, jenenge Muhammad iki, jenenge Allah ngatek dhuwur. Jeneng-jeneng tok. Durut kena. Iki kan usul marifat asal usule kawruh sing kaya ngono. Sehingga ngapunten Mas Jaka yo gene kalimat ujuk-ujuk maneh kok gitu. Ujuk-ujuk lah, ujuk-ujuk apa ujuk-ujuk iki? Iku wis dirinci ya. Jadi kudu rinciane sekabehane kudu ngerteni. Sehingga adik mang ngomong wis gak ngawur maneh. Wis gak cilik sirullah, satu sifat Allah boten. Karena nek ngomong ngono malah kang samar krungu roh isine kadang-kadang. Ngelak jini meluwahi. Tak di sini kan. Lah sini apa ora apa-apa. Ya karena sirine niku wau kan. Masalah. Manungsa iku kena diarani wati manikum. Mula den arani Allah iku zat sifat asma af'al jalaran, zat iku bisa nyatakake wujud sifat jalal yaiku zat sejati arani. Ini kanten arani sifat jalal iku lintang jauhar arani utawa den arani jauhar awal. Jauhar awal. Utawa den arani nurullah. Lah kan balik ning alam wahidiyah. Lah balik runune. Utawa den arani nur jati. Banjur nurullah bisa nyatakake wujude sifat jamal yaiku nur Muhammad. Iki balik runune. Nerangne panggah aktore ya Allah Muhammad
Adam manungso ator iku tok isine. Allah, Muhammad, Adam manungso. Ya kitab sekat apa jenenge kandele kaya ngene ya ngomong niku. Ceritane iku. Yaiku Nur Muhammad arane tegese bisa nyatakake rupane zat kelawan rupa kang pantes. Banjur sifat jamal utawa Nur Muhammad iku mau bisa nyatakake asma, tegese nyatakake aran kang tanpa jumbuh. Dene af'al iku tegese bisa nyatakake gawe lan penggawean kang tanpa kuciwa lagi. Nah, iki mang kan sering ngecewani wong. Lah iki mboten. Dene anane Muhammad oleh den arane wujud. Diarani wujud ilmu lagi. Nur syuhud iku tegese wujud iku bisa nyatakake zat mutlak. Yaiku wujude alam kabeh saisine sing diarani wujud ilmu ngoten. Tegese ilmu iku nyata dadi wadahe zat. Wau napa den arani wujude ilmu nur syuhud iku den tegese wujude iku bisa nyatakake zat mutlak. Yaiku wujude alam kabeh saisine. Tegese ilmu iku nyata dadi wadahe zat utawa den arani negarane zat. Utawa den arane kratone zat, utawa den arane omahe zat. Lah nek diwangsulne ana ing ayate Gusti Allah nerangne ning ayat kursi lho kan ngomongane kekuasaane, ngomongane kerajaane, ngomongane kratone. Dan jerone nggih niku wae jerone. Sinten yo zat Allah, zate Gusti Allah. Tegese nur iku nyatakake dadi cahyane zat. Mau kan ilmu nur syuhud. Enek telu. Ilmu nur syuhud. Kalau bali ning menasik ilmune. Ilmu iku nyatakake dadi wadahe zat, ada. Adahe zat, bukan zat tapi ada. Nanti adikku tuh ngerti adahe zat ambek zate. Itu ngerti. Utawa den arani negara iki ngomongane adahi. Negane zat utawa den arani kratone zat utawa den arani omahe zat. Jadi iki ngomongane omahe negarane wadahe zat. Tegese nur iku nyata dadi cahyane zat. Lah nur niku wau cahayane zat. Tegese syuhud iku nyata dadi peningale zat. Kan wau ilmu nur syuhud. Nur iku wau nyata cahyane zat. Cahyane zat. Cahyo berarti pepadange zat. Cara barang kan bukan zate bukan, tapi cahyane tok. Ngomongane cahyane. Nek syuhud nyata dadi peningale zat. Peningal bukan zati, peningali. Tegese nyata dadi apa iki? Kenyataane zat. Dadi temen iki diperinci sedaya. Ana ilmune, ana nuri, ana syuhude. Lah sekabehane ya zate Gusti Allah. Rono muncule sangka zat. Ilmu muncul sangka zat, nur yo muncul sangka zat, syuhud yo muncul sangka zat. Sangka zate Gusti Allah. Undi. Dene Adam den arani kolam rasa urip budi. Adam diarani kolam rasa urip budi. Yaiku tegese kolam, yaiku nyata anane akal.
iki akal. Sampeyan dhewe kan ngerti akal piye polahe akal ya ngoten niku. Sampeyan dhewe ngerti. Tegese rasa iku nyata anane eling. Rasa iki mang eling, nyatane nyuwun sewu kan. Nek awake iki mau weneng bareng ana dicokot nyamuk kan rasane piye lha iku. Dadi eling. Jadi rasa iki mang minangka eling awake dhewe. Kare engko eling ning ndi? Ya panggah ning eling ning Gusti Allah. Lah iki sing ning jerone awake dhewe ya iki akal, rasa, sinten? Oh Mas Maulana. Bismillahirrahmanirrahim. Kula wangsuli malih kersane kula jenengan apa jenenge ajane adi wis manggon ning kene kaya akal wis ning kene. Rasa ya wis ning kene, urip wis ning kene tapi adi kudu ngerteni. Kudu dingerteni kabeh. Wau rasa iku nyata anane eling. Dadi adi ki mang eling nggunane rasa niku wau. Kabeh nggunane rasa. Ono Gus dong kok ngilangi rasa gitu Gus. Ngilangi rasa keling kok. Lah ngeling ati ki nggunane rasa kok dilangi rasane. Tegese urip iku nyata anane roh. Lho gila. Urip iku nyata anane roh. Urip anguripi. Dadi adi kudu ngerti nek kene mang. Ning kene enek akal, enek rasa, enek urip. Lah iki penggaweane ya dhewe-dhewe. Tugase ya dhewe-dhewe. Ora padha, akal ambek rasa gak padha. Rasa ambek urip gak padha. Dhewe-dhewe tugas. Iki lapis-lapisane ning awake dhewe. Lah iki ngomongne awake dhewe nek iki. Nek sing mangkan ngomongne Nur Muhammad Nurullah kan. Niki ngomongne sing biasa iki gunane. Jenenge akal, jenenge rasa, jenenge urip. Tegese budi. Iku nyata anane pakerti. Lan micara, lan penggawe kang ketingal moto. Jenenge budi kan ngono. Ateges iki mangapa? Perilaku, mbuh prilakune karo ucapane. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Loh, ya kok malah disusul. Salam. Waalaikumsalam. Moga-moga. Saking telatah kediri. Dulur sing telatah kediri alhamdulillah saged hadir meskipun kepeksa. Iya kesel. Iya. Ayo. Ora. Nah, dadi ini temri wau budi ngomong mak budi. Budi iku nyata anane pakerti. Dadi tindak tanduri awake dhewe. Lan micara, lan penggaweane kang ketingal moto. Dene manungsa oleh den arani wadi madhi mani-maningkem iku tegese wadi iku nyata dadi abange netra. Tegese madhi iku nyata dadi kuninge netra. Netra iki mripat. Tegese mani iku nyata dadi putihe netra. Dene tegese maningkem iku nyata dadi irenge netra. Lah iki lingkupi mata tok isine. Apa yo ngono, malih meneh iki tafsiran.
tafsirane. Ade kudu ngerti meskipun tafsirane sing ngoten iki kudu ngerti. Oh dadine saka kono. Kaya motone adi iki kedadian saka niku. Iki tafsirane ngoten. Niki tamat wae kan keterangane puntai. Banjur kawono kang aran siri zahir iku kena diarani Muhammadiyah tegese Muhammad selagi ghaib lan kena diarani sifat isih sinipun ing dalem zat lan kena diarani sifat sejati sifat yaiku wahdah sinipun ing dalem zat kelas keterangan alam wahidiyah. Nah itu jadi awet iki mang nek wis roh ngene sirullah zatullah sifatullah wujudullah kalamullah. Nah kok digawe main-main berarti bukan yang ini. Amalan benten kalih niki. Jerone amalan sanes niki. Jerone amalan. Meskipun jenengan tirakat riyadhah ana ing lafaz sirullah atau sifatullah tapi sanes niki. Kenapa niku timbul rasa? Nek didone niki ilang sedaya niki. Sing kawi-kawi nek iki melayu kabeh. Kono wis konangan. Lah kersane kula jenengan ngerteni ning awake dhewe, ngerteni ning ucapane dhewe, ngerteni ning akale dhewe, ngerteni ning rasane dhewe. Engko ngerti. Wah, Pak tibane rasa iki mang digawe eling to, Pak. Tiwas tak gua. Tiwas tak ngilangono rasa-rasamu. Lah wong rasa digawe alat gingilinge ta kok iki mang dilangi to Gus kebaca tenan jenengan. Ampunan Gus. Lah nek kene kan yo ngomongane akal. Wong akal kok iki mang kolam kan ngajarani akal. Yo warna-warni nek sembarang kena digawe model piye ya kena. Dike bener kena dike salah ya kena ki ngarani ngene ngarani ngono ya kena kabeh sumbere saka akal ya kolam niku wae. Nah temen iki kanthi bab kang kaping 8 iki seru-serune iki ya. Utawi bab kang kaping 8 iku nerangake masalah anane wahdah nglairake wahidiyah sampai saisine. Dadi jelas nih perkara sing kula jenengan mireng wau wahdah wahidiyah. Yaiku kena diarani alam saisine sampai anane manungsa kabeh. Yaiku anane Muhammad lahirake kabeh alam. Dene lahirake saka alam wahidiyah arane. Nah iku krono lafat Muhammad iku mime iki ngomong mime lafat Muhammad kang awal iku den arani mim makrifat krono mime lafat Muhammad kang awal iku bisa nyatakake pengambu krono iki ro. Lah kadang kan wong biasa niki lho Muhammad gawe tembung ngono. Lah adik gak ngerti. Sopo iku lho kan. Padahal nek iki Muhammad ya iki mang wujud iki. Iki ngomong Muhammad sing wujud nur niku wae. Jadi mime sing pertama kan nek mim ha mim dal ada 1, 2, 3 ada 4 huruf. Jadi mim sing pertama iki mang makrifat. Krono mim iki mang bisa nyatakake pengambu atau krono.
Dene hae lafat Muhammad iku kena diarani hak hakikat. Dadi iki ning bermakrifat engko hakikat, berhakikat engko toriko. Toriko engko syariat ing jubu. Krana hae lafat Muhammad iku bisa nyatakake anane peninggal moto. Nah iki ngubungi ning panca indrane awake dhewe. Gus, aja meneng ae Gus. Emang iki meneng adae apa meneng mikir iki? Niki tafsiran Gus. Apa yo ngono nggih mboten. Iki digawe wawasan, rasane kula semarang dengan bahasa-bahasa seperti itu. Sehingga anak wong ki Muhammad ngerti yo tibane yo iki sing diomongne. Gitu. Iki pretelane yo iku. Iki pretelane lafat ya. Lafat Muhammad. Pretelane. Dene mime lafat Muhammad kang akhir iku kena diarani mim toriko. Krana mime lafat Muhammad kang akhir iku bisa nyatakake anane pangrungu kuping. Dene dalil lafat Muhammad iku bisa nyatakake anane pangucap atau lisan. Dadi piye ta kono? Kanjeng Muhammad ya. Iki dipretelane ngono. Mim ha mim dal. Iki panca driyane awake dhewe. Mula lafat Muhammad iku kena diarani bisa nglahirake jisim. Jisim jasad badan wong. Lah krana susunane ngoten niku. Susunane badane awake dhewe kan ana kupinge, ana pribadi, ana irunge, ana lisane, lan jerone. Lah iki. Nek irung iki mang jenenge jero iki mang pengambu, ada pengambune. Nek mripat iki mang apa? Paningal. Nek kuping pangrungu, nek lisan pangucap. Lah iku Muhammad. Iya nek kaya kabeh. Ya kan wis lengkap iku. Nek kono wis makrifat, hakikat, tarekat, syariat. Nah genah kok. Iki kan istilah-istilah. Supaya dene pengen gak gerambang pikirane. Sing darane hakikat piye, ana sing model kaya ngene. Endi? Jalaran Muhammad iku bisa nglahirake iki ngetokne lho. Ngetokne lah iki. Anggah nek iki mang ngomong ini kan. Ngomong apa? Nek iki mang geni angin banyu bumi lho. Pangga Muhammad meneh. Dene geni iku bisa nyata dadi kulit, daging, otot, getih. Geni, iki geni ngomongane geni. Bisa nyata dadi kulit, daging, otot, getih. Mula nyata nafas getih. Mula nyata nafas. Nafas. Iku wau geni. Dene bumi iku bisa nyata dadi ulu, kuku, balung, sumsum. Banjur bisa dadi tata tentrem. Dene angin iku bisa nyata dadi nafas, nufus, roh, rasa. Banjur bisa dadi nyata obah, usik. Nah iki mah genek nafase ya gak obah. Dadi ada ikut ngerteni obah usike saka ndi? Iki mang saka
nafas, enek nafasnya, enek roe, enek rosone. Jadi kedadiannya oga ujuk-ujuk obah. Lah, iki diperhatikan dirinci. Ajane kok iso obah ngono iki enek apa ke jerone. Yo enek iki mang enek nafasnya, enek roe, enek rosone. Dene banyu iku bisa dadi paningal, pangrungu, panggondo, pangrasa banyu. Banjur dadi bisa nyata sampurna. Dene sampurnane kabeh iku mau lan kumpule kabeh iku mau banjur kena diarani jisim jasad badan wong lho. Dadi piye iku jerone awake dhewe. Iki ngomongin jerone awake dhewe iku. Tegese jisim iku nyata sirah balene. Ngomongine yo lan yo rusak maneh nyata bahu kok rusak. Napa? Rusuk, menawi rusuk iki. Jadi tegese jisim iku nyata sirah lan iya iki fatkah sak rusak. Mangke di napa niku keterangane pripun malih iki kersane nyambung. Nek rusak maneh kan gak nyambung mungkin. Nek rusuk menawi nyambung. Nyata bahu ya nyata rusak ingin rusak maneh. Nyata anane gigir ya nyata rusak maneh nggih. Nyata suku ya nyata rusak maneh. Dene anane den arane jasad iku wujud balung ya nyata rusak. Oh ngomongne kabeh iki iso rusak tegese kan ngoten. Insyaallah ngoten. Nyata wujud otot ya nyata rusak maneh. Nyata wujud daging ya nyata rusak. Nyata wujud kulit ya nyata rusak maneh. Ini anane den arani wong iku anane ambu iku nyata anane irung. Ini anane warna iku nyata ana mata. Ini anane rasa iku nyata ana kuping. Iki ngomongne awake dhewe ne. Dene anane apa iki? Kunta iku nyata ana lisan. Apa kunta? Gondo apa kunta iki? Dene yen kabeh iku mau wis bisa sampurna lan wis bisa sirna. Oh, berarti rusak. Kita sirna. Sekabehane sifat 20 wis ana kono banjur kena diarani zikir syariat lan zikir thariqah lan zikir haqqat lan zikir makrifat lengkap. Adike ngerteni kabeh ning kono lengkap. Ya kena zikir diarani cuma ngarani zikir syariat yo hak thariqah yo zikir hakikat yo zikir makrifat yo. Nah, maksud iki mang piye nek iki mang kok ngerteni sekabehane awake mang perinci-perinciane diwedarne kon iki mang ditampelne kon iki mang kok iki mang kena diarani adik mang wis zikir secara syariat thariqah hak makrifat ini kang den arani zikir syarat iku eling isine kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Iki zikir syariat yaiku tegese eling lan ngerti yen sak temene ora ana pangeran sejati mung Allah. Lan eling lan ngerti yen sak temene Kanjeng Nabi Muhammad iku petugase Allah. Lah awet iki mang eling karo apa mang nek elingi mang kalih rasa. Lho, nek dudari ngoten. Dadose kan iku alate awake dhewe. Alate adiki mang zikir. Alate adiki mang syahadat.
Nah, dados emang ketemu nggih. Bukan cuma ucapan. Dene aran zikir toreko iku eling lan ngerti isi kalimah layak budu ilallah. Tegese eling lan ngerti yen sak temene ora ana kang wajib den taati zahir sampai batin kejaba mung Allah. Lho iki lho. Adiki ngerteni kaya ngono iki jenenge toriko. Ngerteni adike mang eling kali sinten wajib sing dilingi Gusti Allah. Lah iki pun toriko. Nek sing syariat mang ngucapne asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah toriko mang piye? Ya iki mang eling lan ngerti sak temene ora ana kang wajib den taati zahir sampai batin. Ngomong zahir ngantek batin lho, bukan batine tok. Utawa zahir tok. Jaba lan jerone lho iki. Kejaba mung Allah. Iku ning toriko ngoten. Dene kan den arani zikir hakikat, iki zikir hakikat. Iku eling lan ngerti isine kalimah la. Memiliki la juda ilallah. Tegese eling lan ngerti yang sak temene ora ana kang maujud kejaba Allah. La maujud apa la juda Mbah? Oh sami mawon niku kalimah. Demikian la juda. Dadose iki kudu ngerteni ilinge syariat iki mang piye, ilinge thariqah mang piye, ilinge hakikat niku wau piye. Kudu ngerteni kabeh. Dene kang aran zikir makrifat iku eling lan ngerti isine kalimah la ya'rifu ilallah. Tegese eling lan ngerti sak temene ora ana kang ngerti kejaba Allah lho iki lho. Iki kudu dingerteni kabeh. Adiki mah dikek ngerti Allah, adiki mah yo dikek paham kali Gusti Allah. Lah kok ngaku-ngaku awake dhewe. Biasane kan ngoten kula jenengan. Ngaku-ngaku ngerti, ngaku-ngaku paham. Lah sombong maneh nek ngene. Muncule sombong. Lah muncule sombong, ya pengen dudu-dudune sing kaya ngono. Ya kan kebalikan sangka zikir makrifat dan Gusti Allah. Lah dadose kula jenengan ta mriki saben dina zikir. Lho ngoten. Nah dingerteni sekabehane ta mriki wae lho. Kula jenengan gak lepas sangka zikir sekawan iku mau secara syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Saka makrifat, hakikat, tarekat, syariat, dola alik gak lepas sing awake dhewe. Yo adiki manggon ning kono. Mula ngerti yo sak temene yen sira arep zikir tentang perkara iku mau kudu ngerti asal mulane. Tegese ngerti bakale lan ngerti gawene lan ngerti dadine lan ngerti omahe lan ngerti manggone lan ngerti papane lan ngerti mapane lan ngerti lungane lan ngerti muliye lan ngerti tekane lan ngerti pisahe lan ngerti kumpule lan ngerti pecahe lan ngerti wungkule. Yen wis mengkono banjur kena diarani wis sampurna. Yen wis sampurna banjur kena diarani zikir batin. Lah ngerti ning apa? Ngerti sekabehane ya Allah niku wau. Asale sangka Allah, bali iya sangka Allah. Lho niku. Nek wis ngene gak usah diucapne maneh ngono lho.
Iki bangsa batin iki. Artinya kudu ngerti bangsa batin ndi, bangsa dohir ndi. Iki dudu bangsa pengucap lesan maneh. Iki pengertian batin. Lah batin sing ndi ning kene? Lah iki kudu ro. Batine sapa? Apa batin sing ning dodone awake dhewe, apa ning pikirane dhewe? Lah kudu ngerti iki. Lah kenapa jenenge batin wau iku sirine Gusti Allah. Lah nek iki sama dalem dodone sampean dalem batine dadi sombong. Wah, aku wis ngerti dibane. Aku sing dikerteni Gusti Allah. Aku difahami Gusti Allah diucape meneng batine. Lah sing diatur iki batin itu batine ning kene dudu iki sirine Gusti Allah. Wong sedayane Allah mengki. Lah kenapa temen-temen ngerti sekabehane baline? Pecah atau kumpulnya dingerteni kabeh ya Allah niku wau. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Mugi kula jenengan digampang kalih Gusti Allah oleh belajar ilmu-ilmune Allah. Nanti pun lakokne kalih Gusti Allah ana ing dalane. Al-Fatihah. Ya kan Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli liminal ahwali muntahimi ya Rabbi bila Mustafa balik maqasidana wa filana mamdaya wasi'al karam sallallahu rabbuna ala nuril mubin amadal Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.